aku. Nraca Balarang Kranjang tatumu kowe. Wah. Wah. Yang satelek. Sapa iki? Nibake jembare tanpa parimana iki sapa iki? Jarak perkara karo Prabu Baladewa Jalora dawa umur mumet bajingan elek kowe. Hei! Apa kowe? Ayo gua. Gua. Ya ampun. Hamsa kowe. Kowe jarak perkara karo Prabu Baladewa ora kena deman. Yo. Kowe ora kena deman kowe jarak karo Prabu Baladewa Jalora dawa umurmu keparat kowe. Ayo Suramrata, Jayamrata katokna butimu. Urang bala nyuruhana karagaman pedati kulang sekti meguru ayo. Ampian kaya wong jana rebutan kaya menjangan mati. Kadang Dewa regane ngati kurarane Baladewa gigreng murung salombo. Rang-rang mati dening aku derajat apa? Temu diatur rang kepo 10 regane ngati. Wah. Ki. Oh iya sakonya. Parang. Oh, tadi ora Prabu Baladewa. Suramrata, Jayamrata ayo. Maju ora ngasar.
Mandek. Melio matamu. Apa iki? Apa iki? Pusaka Mandura Kyai Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing diuntapake karo Nenggala iki mung kari kowe. Arep pengen ngrasake? Ya, pengen ngrasake rasane Nenggala tanpa nuri. Mati kowe. Wong stres sing jarak. Ora ngajar. Prang-pranjen ora nyambut gawe kok. Jarak perkara. Jalukamu. Arep pro ngamuk Baladewa kowe, Arep jajal kaprawiran. Lho, Baladewa murid 73 nang ngayoni diapurmu ora wedi aku. Jer babah aning lemah nggih Prabu Hamsa. Sami sakala ki lurah Togog atur uninga kelawan Prabu Dimbaka. Liwetnya uninga kalamunta ingkang raka Hamsa dumugi sirna. Semangkah mring palagan nglangkai gunarpaning Kang Raka Prabu Hamsa. Jegirat warya temah jati temah mulya. Prabu Dimbaka kenapa karo Hamsa? Dudu sanak dudu kadang yen mati meru kelangan. Secendemu dhewe ya perbelani karo bedhasale Hamsa iki ayo. Katokno butimu. Ayo tumplan gamanmu, ayo. Pateken Jaya Kawijayanmu. Ora arep Baladewa gigih purku salah. Wah. Lakon mati kowe. Ancut kumerga tumanjing samudra toya dereng wiraganyo banyu sumaput wentis melkangganira sumingkep nambagi. Oh Dara Kresna kakangku apa yen kaya ngono kae rampunge kapan iki mengko sisip sembire Koko Prabu Mandura malah kewirangan. Gage biyantunen Werkudara Kang Raka Mandura kae. Wah, gemang tanggung jawabe dhewe-dhewe. Lho ya aja ngono to. Koko Prabu Mandura direwangi kaya ngono sapa to jane sing dheweke wangi? Sing dibiyantu ki sapa rak ya kowe to. Yen ngono kowe negake kawan. Ingkang Raka Kakang Prabu Mandura. Iya. Seneng yen Koko Prabu Mandura kewirangan. Belanono Werkudara. Wah, nyuwek-nyuweni.
Werkudara. Ya kowe Hamsa. Ya, aku Hamsa. Aja kowe sing maju. Ayo. Prabu Puntadewa Kresna Baladewa. Kon majune bareng regane atiku. Aduh piye? Piye? Aduh ah. Iki coba itak sik ah. Ya! Ayo. Pak. Hei. Hei. Mati hilang nyawamu. Kira dalah musuhku loro mati kabeh, mati bareng. Lelakon kaya ngene ora Werkudara ora ening. Senengane Werkudara ki gawe gerane wong tuwa. Nyepeleke karo Prabu Baladewa. Ya dipake gedhe dhuwur, kowe digdaya ngono. Nyepeleke karo Kakang Werkudara Manik. Werkudara. Bola-bali mesti kowe gawe gelo. Aku kurang piye kowe nyepekke karo wong tuwa. Aku mbok anggap iso ngrampungi ratu loro iki mau. Ya ngono apa piye? Kowe pamer, kowe umuk. Supaya kowe duweni kadek darani luwe. Aku ora miris nandingi kridane ratu loro iki mau. Keneng apa? Kowe tenangan wani yak-yakan biji mateni musuhku. Kowe pamer kowe. Anggep apa? Kowe kira muridku to? Kowe iki muridku ngerah ulah godo bareng karo Kurupati Ratu Kresna. Bareng saiki kowe duweni kadidayan, kowe nyepekke karo gurumu ngono apa piye? Ya ngono apa piye? Ana pancen kowe iki rumangsa digdaya ayo. Yen lu tanding ngono kerjaku. Yen pancen kowe endi mau? Wah, cangkeme. Nang apa Werkudara?
Anggepan-gepan. Yen ora disendu ngono ora kapok. Balaja tarik mangit kangelan. Wong tua diperintah karo wong nom aku ki wis gelem. Sepeleke disiki senengane. Karep iki kepiye iki? Wong kok padake wuh disaut mak kruyu, dibruke mak bru. Tanpa nganggo ata wecana. Wah, piye kuwi? Lho, cahe nesu. Memper ora kuwi, karo kok cahe nesu ngono piye kuwi? Trimo tadi, aku ku kurang piye? Aku ku wis tuwa aku diperintah karo wong nom aku mangkat. Wis, tak ketok kadedayanku. Si ora ketrima. Werkudara celandaan pamer umuk. Pamer kaprawiran. Koko Prabu menika kentu penampi. Klaripun napa piye? Werkudara menika estanipun ngreksa kawibawan paduka. Lha inggih menika wujud bektinipun tiyang anem dhateng kadang sepuh. Reh ning menika wonten paprangan dipun wujudaken dharma menika kala wau. Teksipun nggih kewajiban ngenteng-entengi jejebanipun Kanjeng Koko Prabu Mandura lan malihipun mboten wonten jamakipun Prabu Baladewa perang kok kalah mboten wonten. Dadi Werkudara iki mau ora nyepeleke pun kagat. Mboten Koko Prabu sampun to klatir pitados. Wah. Tujune iki mah mbok pambengi nek ora sida gelut karo Werkudara. Sampun Koko Prabu menika sampun mboten wancinipun derdah madyane kulawarga. Wontenipun namung monggo nindakaken dharmanipun piyambak-piyambak. Ngono ya, nggih Koko Prabu. Ya, yen pancen mengkono. Monggo dipulajengaken anggenipun ngreksa katentreman ing negari Ngamarta. Kula badhe njampangi lampahipun ingkang rayipun Werkudara. Anggenipun badhe nandhingi kirdanipun Jarasandha. Ya, mongso bodho ya. Cek Mas, mbok aja nyengkir ulun. Maka Bu, menika pun